Yang bisi aku. Iki Jumatil Kubro. Tapi ya sek jagung barang. Sek jagunge mati ngajine ning Panti Kudus kok. Sing jagonge ning Taman Kaputren iku ngono lho. Jagung kok sing dhuwur. Kok setaman Kaputren. Oke. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Apal pertebel dalane. Gua ngemep gua. Anu, lamat-lamat. Lama-lama ki metu sik kok gang iki lho. Kok gang sik sing penting. Lah nek menjoba wis peta sing gawe aku lho. Mata sing gawe kono bos. Iki bingung bos, mubung ping 50 ki gawe kaya kitiran. Gung nemokno dalan gede iki. Tapi iki nurut wong Jarah iki paling teko bis-bis ngono. Kok nak teko anu tatan gede sesuai. Aja ganti jeneng nae lho. Troloyo iso ngomong Troloyo. Ngawakmu lho, Po. Loyo iki kesel. Malah welah ngene loyo. Campur tenaga. Enak lah, Mong. Wih, kopi. Ah ya. Oke, sing pengerten. Nah kene kuwi nang pondok sedo kiri ya karo dadine. Karo ya. Ini pertama kali bos ki aku ziarah. Podo pertama kali kalau di Makame Gus Dur ya. Makame Gus Dur. Liyane wis 18 sampe. Ya awake dhewe iki wong tukang ziarah. Ziarah. Intun donga. Kintun donga. Donga dinunga ya, Pak. Donga dinunga. Itu adalah baik. Tinggalan ngiri karo lo. Ngiri ae. Ngiri ae, Bro. Ngiri ya. Kepo-kepo. Lah kene iki cuker ae. Wes. Akhirnya, stay seminggu. Oke, masuk. Wes. Nah. Pas. Jadi tujuan kita adalah Troloyo. Troloyo. Estimasi berapa jam ya, Po? Wis setengah jaman. Setengah jaman. Oke. Iku wis gak sabar banget sing penting selamat itu Pak Dwi. Alon-alon sing penting kelakon. Tapi ning tol ngembaren dadak. Tapi ya anu antar Bok. Sopi lho. Moro-moro ngenangan ngene. Emang rating berapa wong? Enggak. Rating iki wis mengko ngene lah kene tok gedandapan. Ngono lho. Wong ane sir. Aku kerasa nyut. Lah turu bae dukawan. Liar bos sak tik mau. Iki lho pelek terus wi. Lah ilere sak dodo. Iki lho metu. Dodo wis sote kan tak iler sak dodo wi. Metuta lo tak anu. Wis metuta lah aku mending tak gugah. Malah ngorok. Tas tenel lagu wis tak tekoki wis gak semawur. Sapa mbok tekoki, Po? MC. Aduh kawan si arang ngading melek. Wis oleh rokok. Ngono akhirane. Malah yo pas kuwi pas melek etok. Oleh rokok. Wis oleh rokok ngono. Kira jagung kuwi toko anak-anak iki. Lho iki pabrik gula cukir iki niki. Cukir ya. Cukir ya. Pabrik gula cukir no. Cukir. Iso wapal nih beda, Po. Lu peta sing gawe aku lho. Aku sithik akeh tau nimba ilmu ning kene to. Oke. Nimbo to. Podo. Iki aku ning Tebira iki natep butek iki. Didogang. Beda kan. Aku ngeduk kawan iso muni ngene to. Wis oleh rokok kurung. Mang jare ngene, Bas. Taman apa ya? Ya, Jare ngene lho. Iki to, awak dhewe ntas ziarah ning kok rong titik ae bar tak bablas nang pantai jare ngono. Iya, sumpah mending ngono, Bas. Paling Bas ya gak roh ngono jare. Dua pur pokok luwak. Ronggon kene karo Troloyo to. Bar kono mbandang ning kliyep ora. Ala kliyep ini tengah ya. Arek lek sugihan iki. Kok iso arek lek sugihan bajingan. Arepmu ngono. Aku jan. Tapi nek kowe kepengin namun ning kono gak apa-apa, tapi iki janu yai. Ya. Turuti. Iya. Ayo waktune nutut pura. Nutut pra. Bu, Bengi gak apa-apa. lu kono 24 jam to trametune bengi kok danyange. Danyang sing padha nyang ya. Heeh to. Danyang sing padha nyang. Oke. Danyange bengi. Oh, ini gilingan tebu iki, gilingan Tebu pabrik. Tebu ki lho, Bos. Gula cukir iki kene. Apa enek ora? Cukir ya. Terbas. Oke, Bos. Wis kat. Oke, Bos, alhamdulillah Bos nyampe Troloyo. Terombulan. Iki jaman Roloi. gak ada manut mobil ki ya, parkirnya ya. Tiap Bos Troloyo asli. Terus
Royo, apa Royo? Tasnya podo lek. Terlalu ya. Itu diwene sekatan saiki sak jari ngono ya, ben gak plotokan namanya lagi. Heeh. Maksudnya Wah, Anjir lah mlebu. Ora iki. Apa mlebu ya iki? langsung ngono. Oleh. Iki lek manju. Iya, kapal. Kapal terus. Kamera, kamera isin. Jadi kita nyampe makam Troloyo. Saya cuma di Kubro ini ya. Saya cuma di Kubro. Saya jangkung. Bisa semua pakai nggak jero kok. Masih asli mriki. Asli mriki. Namine? Namine apa? Desoe ta? Anu sampai apa ini? Mancu. Oh, Mas Manju. Hai. Siap, Bas. Datar, Bas. Pak, lipat kamera. Betul. Ben. Kelasnya. Biro? saya kelasnya 10 kopi aku coba. Masih langsung nang dulu sarung. Kau dia besar. Melo besar. Mami ya. Mami Akso. Troloyo. Trope. Trawulan. Lanjut. Petunjuk. Ringin. Jen. Jangkung itu gayaan. Jangkung pate ini. Saridin. Saridin kok seneng kene Cuma aja Kubro, Bos. jere mungkel loh. Cuma aja Kubro. Jere jangkung ya neng kene. Iya dolane. Oh dolan toh. Gak tau. Ya rene barang kok ber kok. Iya, Oh ini toh. pati ki ning kene wong iki. Yang bisi aku. Itu jembatan kubro. Tapi ya saya jangkung barang. Jangkung pate ngajine ning Panti Kudus kok. Sing jangkung ini Taman Kabutran iku ngono lho. Jangkung kok sing dhuwur. Kok setaman Kaputren. Ayo, ya diwujudnya ya. Bapak saya. Bapak saya bos, bapak saya Ini bos, ki bos. Nah, pas ki jadi arep wudu. Terus lanjut nanti aja. Saat ini baru tuh kabeh. Terus kami bos.
Oke, bos. Oke, Ben. bos. Oh. Iya, Bos. Suasana hati. Suasana ini adem, ayam, tentrem. Nak aduh, Bang. Ceger, Bos. Emang pengen dongo piye, Duk? Ya ndonga apa? Kanggo awake dhewe ya kanggo wonge kanggo keselamatan. Ini sejangkau ora pe. Sejangkau ngene kaputren aja. Om kayo. Gelok kopi ya. Jogoyan. Jogoyan Ya aulia iki. Ngono kuwi. Bos gelek kopi anget. Gelek kopi anget. Ya pengen ya. Ya. Kopi panas, Bos. Sing mecos ilat. Ayo. Ngobrol ning kok nyoba ya, Bos, aja ning jero. Nanti PAJ furnitur sing tukang kilawang. SKC ada di mana-mana. Mana-mana. Ini masih tukang kusen, Bos. Aku mesti diedit ngambil sak foto. Ini Gus Dur kan santri-santri kok skace. Ya, Bos. Segera dipingin sak foto main cocok tok ya. Buka barang kan. Aku wis umur, Bos. Ya umur ada suka 5 nek. Sak foto foto. Oh, SK-nya 1. Ketemu SKT bos, SKT bos. SKT bos. Iki nek iki kita gawe kusen ya, Bos. Ah, teman. Mbah kusan sing ngukir iki. Kapal apinya tuh. Lho. Ki apa? Bos pentol. Hasil kebun. Ember kapal apine nganggo apa? Mboten niku langsung. Iya, tanah gula Boten. Kalian nopo? Kopi hitam. Kopi hitam. Kopi hitam. Kale. Mbak nebus. 2. Iya. Nah, iki kenalan pisan. Manjuk ada manjuk, sing akune manjuk kene komen. Kental lagi dhewe iki, Pak. Kebun sendiri ya. Teman ora. Nggih dhewe sempat Kancaku. kancane. Mabasi furnitur. Nah, komen gak diwacan nesu ya. Wong teko lho. Malah Jombang. Tapi neng Mojokerto. Perusahaane neng Kediri. Iya. Nyolot-nyolot kan. Dina aku PP. PP. Dina. Tapi kan gak nyandak, Bos. Lho kan bos dheke, PP kuwi nagane sing iki sing ngarahno ndak iso dadi lawang to. Gak nyandak terus gak nyapa-nyapa. Ya masih mau masah barang, Bos. Kan desain tok paling ngene. Pesanan iki motif ngene ngono lho iki. Ngono, Bos. Por PP tok matane. Lha pantot tak anan penol iki. Napa? Ya mesti ta. Temenan. Unboxing. Apa sih ini gaya? Oh gaya. Tapi itu ini modelnya. Lah lagi engkel-engkelan nih. Itu lho. Mbak tersantet kok. Jadi kan itu. Umbene iki dilapis. Terus sambel tak colek kayak gitu. Itu apa? Oh, iki. Iki. Buka. Ini ada sambelnya. Bukan nih, enggak ada sambel macetnya. Ngambil garbu wonten iki. Iku menapa? Kapal api. Kapal api dulu tanda. Pereng Abah. bukan. Nggih. Ana mak sendok. Nggih, garbu. Artinya bisa. Gede kali. Ini nggih. Ini lho. Kayak iki. Masih rupanya kayak Virgon. Hei. Sumpah kayak Virgon, Cuk. Ya bos, udah kena, bos ya. Aja cemat. Ember. Wis kayak Virgon Oh, pelawak. enak banget. Lu bos. Ini nek bakule lah dengan colek gitu. Gak apa-apa, Bos. Ngawur.
tadi ya. Susah. Lagi mengatur rumah sami gak anu ta. Iya iya. Iya kilo. Kusuk mengatur. Busuk ae. Kusuk tewajuk. Tawaduk. Ndang to. Oke, iya kayak orang kan to kok. Mbak. Apa ta? Pas. Top. Gol bentar Mas, cepet to iki. Enak nanti. Ber kiwi. Ciwi. Ciwi, Bos. Dewi oke boleh bentar. Sampai iki. Bentar kok bal kuwi lho. Gede-gede. Wis, Bos. Jadi ngono, setelah ini nanti kita mau ngampel, Sunan Ampel. Terus dirasing menak nang kene ngombe kopi. Pada ampel mungkin nanti kita langsung bersih. Mana Bos? Pokoknya matur nuwun. Terus ikuti. Mendoakan dalam perjalanan nanti kita tidak ada halangan satu apapun. Amin. Bisa terus pokoknya matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.